Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Nah, diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, iki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Gerajakan. Yo, anget-anget. Nah, kopi piye? Yuk. Oke.
Wadon selonjonan wadon upir-upiran pesisir berajak isi-isi senayanan natre janji urip bebarengan sir-siranan Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Gimana siji 10 ngatasi yo Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul lampan. Rumangsamu sing endi sing gundul? Anu wae, yo lagu. Ya. Rarani muni. Edot Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten. Keringetan wong nyambut Jareku gawe. teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora. Ya. Heeh. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Duh, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wisa wis wisa. Kok yo ngolang-aleh to kok enek sing endi. Wisa surupe. Soryo. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk Paman Mirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana seperti oh ya.
Joget apa iki mong kok ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Gareng. Nice. Wis ndang maam-maam sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo, monggo mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye? Cawe sesaji nderek ingkang sinuwun. Heeh, heeh. Pelok, Mbak. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 moho aku. Allah, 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 kang moho aku. Allah, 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 moho aku. Allah, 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 kang moho aku. Pan ono kang sinembah, amung zat moho murah. Pan ono kang sinembah, amung zat moho Pak Eko, Bu Asih, nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas, sudah dapat. Oh iya nggih. Nggih. Mboten sias ngono toh? Foto kali Mas Sabar. Ayo. Wih. Mas aku. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya.
Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hopa. Selamat malam. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin ya Nduk Dwi. J, mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun 50. pangapunten. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minul. Iki lho Om iki. ayu-ayu marpate kok gawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah. Aku penduwe. Sepuro kuwi lho dosane. Ah. Nggih, Dik Enggar Mbak Dewi monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. J, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Sabar. Buka saka tenor digayengke. Ya, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogeti Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan kok enjak. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing ndi? Wah, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya wengi udan krimis raus wis banyu kantu metis ganti seksi nangis wong sing tak tresnani ikoni Tayubne. suara jroning uripku yen ono sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak ampat kebiro kedapku lewat tembang
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng Ayo, kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya Gareng gareng. tipes. Gareng tipes. Sing jenengna ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, Apa? suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Rajakan, yo anget-anget. Nah. Kopi piye? Yuk. Oke. Raina bang
kalenge modar. Sekali lagi, ben muter pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Aja- Dik Diken Salindri lagi. Jomane kembali. siji 10 ngatasi, Mas.